suwun. Ya. Ngaturaken manuwun ingkang tanpa pepindhan ya, Nak. Ya. Awak dhewe bengi iki sowan ana ing Hargosari. Ya. Kelurahan Hargosari ana ing Kecamatan Tanjung Sari. Ya. Wondene ing kepareng nimbali karo awake dhewe ya kuwi panjenengane Bapak Dr. Insinyur Wahyu Purwanto MSIE. Ya. Sing lenggah ana ing Sayangan Bandung Seana. Niat pitepungan karo warga saka ing Argosari sakiwa tengen iki kanthi srana ya kuwi dana rasana. Dana rasa tegese Ngaturake panglipur ya kuwi tontonan wujude wayang kulit sing ditimbali kowe karo aku. ya. Mula panjenengane Bapak Dr. Insinyur Wahyu Purwanto nalika sore mau wis paring pangandikan nepungake panjenengane karo warga Argosari sakiwa tengene. Ya. Ora tuna lan ora rugi no pitepungan karo panjenengane Bapak Dr. Insinyur Wahyu Purwanto MSIE. Nyatane panjenengane kuwi ora piyayi loro saudon telu saurupan. Ya. Ora piyayi mbieh-mbieh nanging duwe titel ingkang luar biasa. S1 panjenengane Teknologi Pertanian UGM, S2 Teknologi Industri ITB Bandung, S3 Teknologi Industri ana ing Jepang no. Oh ya. Uga panjenengane pembina Yayasan Mahisa Agni, mantan rektor UGK 2 periode. Oh ya, 2 periode. 2 periode. Mohon doa restu kagem saka dukungan saka kabeh warga masyarakat yen panjenengane diparingi wektu uga bakal maju ning Pilkada tahun 2020 no. Ya. Kanthi semboyan ya kuwi mewujudkan Gunung Kidul sebagai daerah tujuan wisata yang berdaya saing dan berbudaya. Oh ya. Uga program 100 hari membuat sumur bor 100 unit di Kabupaten Gunung Kidul. Luar biasa ya, Mak. Iya. Panjenengane tanggap mergo nuwun sewu warga kene iki nek karo banyu ki rada kangelan mula banjur duwe program 100 hari membuat 100 unit sumur bor. Dadi sedina ki ngebor sumur siji. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Di Kabupaten Gunung Kidul. Ngono ya. Iya. Panjenengane atur dana rasa kagem para lenggah ana ing Argosari ana lapangan kene ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan ya, Nak. Ya. Karo panjenengane sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe. Malah yen ora kleru sesuk tanggal 1 utawa 2 Kowe ora apal karo jadwal. ora apal karo jadwalku kok. Panjenengane ya nimbali awake dhewe eneng ponjong matur suwun ingkang tanpa pepindhan. Wondene kewajibanmu karo kewajibanku ya memperkenalkan panjenengane Bapak Dr. Insinyur Wahyu Purwanto MSIE. Ya. Supaya tertanam di hati warga masyarakat Argosari sakiwa tengene umume ning Kecamatan Tanjung Sari kene no. Ya, pancen bener mangkono. Sing nimbali kowe sapa? Sing nimbali aku sing telepon ki panjenengane Bapak sapa mau sing rada gundul mau. Sing Pak Sumarno apa Sumarmo? Ya. Pak Sumarno, Mak. Iya, matur sembah nuwun sing wis telepon. Ya. Ya cekat-ceket sukat trampil trengginas kono. Ya, pancen ya bener ngono. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Mau Pak Sumarno ya ngendikake karo aku nek sok arep duwe gawe tanggal 19 bulan 20. Oh. Nek ya apa gunane ngomong karo aku wong ora nanggap wayang. Ah ya. Ya wis ora apa-apa ya, Mak. Iya. Sing ditanggap ya liyane wayang ning sing baku kabeh kabudayan kuwi lumaku kanthi becik. Ya. Uga matur nuwun karo panjenengane Bapak Lurah Hargosari, Bapak Jemeno lan panjenengane Bapak Camat Tanjung Sari, ya Bapak Mardian. Ya. Nek Pak Camat kowe isih kelingan Nek Pak Camat wong nanggap aku urung tak tandangi kok. Ya. Dadine isih kepareng sowan meneh ning Tanjung Sari ya, Mak. Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan no. Iki ana durpres sing katur para lenggah. Ya. Mau sore didumke
Ya kuwi tiket-tiket Durpres cacahe pira aku ora ngerti ning mau panitia ngendikake mengko sapa sing arep mengundi Durpres ana ing adicara limbukan. Ya. Mula iki tak gunake Mbak Elisa Orkarus Alaso. Ya. Sing supaya ngundi Durpres ayo jumeneng Mbak. Enceket-ceket ngundak selak karo Mbak Ika Sisan. Ya. Ayo Ik, wong loro. Heeh. Kowe sing penduduk kene. Ya. Mau diampirke nang omah Ika. Jare diliwetke tiwul. Nggih, anane tiwul. Enak mam tiwul karo jangan lombok. Karo apa? Jangan lombok. Enak to, Sa? Sik to, kowe iki omongan apa kowe iki? Tak tiwul karo jangan lombok. Tiwul seko apa asale? Telo. Telo. Kok gaplek. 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 Enak ya, Mbak. Tahu gaplek apa? Gaplek gini. Pak. Ngono. Kuwi toplek kuwi. Apa gaplek apa, Mbak? Gaplek kuwi telo yang dikeringkan, singkong yang dikeringkan. Oh, Jenenge singkong sing gaplek. digaringke. Yo. Gaplek. Oh iya. Rokok kene. Ya. Ayo kae apa jenenge iki? Pembagian Durpres. Durpres. Oh, bagian Ini- kalih Pak Sinten? Sama Pak Sumarno mau dipandu sama Pak, Pak Sumarno nggih itu. pesenon iki Pak Iya. Sumarno katuran minggat. Oh, nggih kalih Pak Sumarno. Iji. Ya. Monggo Pak Pak Sumarno. Ya, ini penanggung jawab malam ini, Pak. Pak Sumarno. Mboten ngangge mic, Pak. Digawe mek. Monggo. Ning ora go Bali lho. Nggih, lajeng Pak mawon. Dibentok Monggo, kontrol. Mbak Ika mendhet hadiah, Mbak. Kamende. Oh, Damel Pinten? hadiah ingkang sepindah menika sepeda gunung. Wow. Sepeda anti karat. Kula angsal mboten. Nggih. Mandet pinten Sepeda niki? gunung monggo Mbak Ika. Satu. Satu. Ya, yang ingkang boleh sampun gede. kagungan tiketipun dipun tonton nomoripun. Sepeda. Nggih, carry. sepeda gunung monggo. Carry. Sing Oh, yang sepedanya di cewek. belakangan, Dinggo langsung kok. bingkisan. Dinggo Bismillah. kok. Bingkisan. Dengan angka 000111. Satu. 000111. Setunggal atus Bungkisan sewelas. cantik monggo. Yang punya angka 000111. Wonten boten. Telung Kalau orang. tidak ada kita hitung 5 mundur. Ada. Wonten, nggih. Ada. Wonten. Ya. langsung Nggih, hubungan langsung. kali Kosong. Ya. Maju Mas. Nggih, monggo. Adik, oh Wih. adik. Ditukar, dicocokkan. Niki Nggih. angsal napa? Hadiahipun wonten ngajeng. Lajeng hadiah yang kedua Mbak Elisa. Elisa. Oci. Iya, Kecok. Cocok. Oke, Dikocok-kocok. dapat satu. Ya. Nomor. Set. 3 gangsal sekawan. 000 3 gangsal sekawan. 354. 54. Basa kramane 300 gangsal doso sekawan. Wah, nggih Bu, mriki Bu, klambi abang, tondo tasih sayang. Mriki Bu. Alon-alon ndak midak sirah. Nggih. Lanjut malih niki Ya, Pak. lanjut, Niki Mbak tondo Ika. malih. Ambil satu lagi. Tasik bingkisan wonten gangsal. Midak Ada sirah. 5. Kula melih. Iya, Midak Mbak sirah Ika. yang main Ini bengkok. hadiah yang kedua. Itu. Ya. Yang ketiga Mbak Eka. Ya, monggo. 000465. 465. 000465. 65. Nggih, menika wonten setunggal malih. Kawan atos sediwak gangsal. Nggih, dicocokkan riyin. Kumpul dulu di depan. Setunggal malih, tasih kalih Mbak Ika. Ada 5 bingkasan. Mbak Ika setunggal, kula setunggal Nggih. sisan Pak. Mbak Ika piyambak nomoripun pinten? Nomor 069.
069. Kosong 69. Men apa wonten? Nggih, Ibu nggih. Oh nggih. Niku sewau. Niku sik wow sik. 354. Yang 354 Pak, Yang tadi 60 belok. yang ini Yang tadi 465. Yang tadi 465. Kalau tidak ada akan kita hitung mundur. Ada? Oh wonten nggih. Oke. Tasih setunggal malih. 069. 069 nggih. Cepet mawon, monggo cepet. Wonten boten 29. Iya. Yang bingkisan habis untuk undian sepeda yang ambil untuk Pak Dalang Seno Nugroho. Oke. Nggih. Pedalang mendet setunggal mawon. Keke setunggal babon. Ya. Nggih, kula semaos nggih. Ha! Setunggal songo gangsal. 195 dapat sepeda Bapak yang baju putih. Maju Pak. Oh, ada. Endi? Wonten menika Mbak di balik sound system. Oh iya. Iya. Sampun. Satu lagi. Satu lagi. Ini untuk yang sepeda. Siapa Pak yang ambil? 069 ada. Oh, yang- Hiburan yang ada tadi, itu ada. Yang bingkisan tadi. Yang bingkisan. Yang 069 ada. Yang satu lagi, masih ada satu sepeda lagi. Satu sepeda lagi. Nggih, Pak Dalang malih. Oh, Pak Dalang balik. Pendet Pak. Alon-alon Pak. Dieger-eger barang. Ketemu. 000 piro? 689. 000. 689. 000. Jak, dapat sepeda lho. Ono kae lho, sisih kono kae. Pundi? Wah, aku iki wong wedok mripate rusak. Oh iya. Nggih, Oh, iya, wonten oke. ngarsanipun Bapak Bahron. Pak Kasuwun ngaturaken hadiah dhumateng para ingkang pikantuk hadiah. Bapak Bahron Bahron Rosid. Pitan tapi mau ning alun-alun. Kurang menantang, Pak. Ya iya. Diunggahke Pak tekan Gunung Kidul. Ya, ben mumpluk. Ora mumpluk ning potel sikile. Ra nek sikile ya, kowe iki senengane arep. Lah napa? Ngarang-ngarani potel apane ya? Ya. Sikil lah nek nggo modal kan sikil ta, Pak. Iya. Ya. Ki eneng pamundutan, Mbak Ika, Mbak. Bisa. Ya. Saking Pak Wandi Kabayan ya rias pengantin nyuwun podang kuning lali janjine. Saking Mbah Hadi Jerakah nyuwun gending pangkur jenggleng dipun dawaken caping gunung calon pemilih Pak Bupati Gunung Kidul. Oh iya. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Pak Ratno nyuwun podang kuning. Oh iya, diaturke. Wong loro genti-genten sik. Ya. Nggih. Caping gunung sik ya ora apa-apa, piyai loro. Ya. Karo Ika. Lah iya, Ika iki le pentas ning desane dhewe kok. Iya. Berarti ra bayaran ya, Pak? Kaya berarti ra bayaran ning desamu ketok patriotik ra bayaran. Apa ya ngono? Lah kok melu kuwi ya? Modar. Ra apa-apa wis makani tapi ya. Heeh. Ya, ya seneng banget Ika Elisa. Ya monggo. Nggih. Nano. Nanone kok ganti gamelan kok dadi iya. Wul dhuwur iki. Monggo. Saben bengi
Ya. Ya. Jelenge mantep tenan iki. Ning ati iso maksir. Iya. Yen memajang. Ya. Yen memajang. Loh, piyai blasteran we. Suarane apik. Mung karo Bapakne Dersono, mbokne Kluthuk. Sapa Dersana sapa? Dersana wis iki sapa? dipadake jambu lho. Jambu Dresana karo jambu. Bapakne jambu Dersono, mbokne jambu Kluthuk. Oh, dadi aku pranan jambu. Anak-anak jambu bol. Ya ora apa-apa, wingi wedhus saiki jambu, ora apa-apa. Ya ora nesu. Ora aku ra nesu tenan yo. Tekan ndi mau ya? Yen memajang mung karo janur kuning Mbak Ika pelanggaran Pak Seno. Hei. Mbak Ika pelanggaran. Aku mau mumbul lho, Mbak Ika ra gelem mumbul. alah kowe ra pas we. Hei, ya tapi kan mumbul. Apa ngono? Heeh, Mbak Ika ra gelem mumbul meneng wae. Ayo to, ayo. Ngono. Ya kamu bol. Ben seimbang yo. Apa nih? Ora men kowe rada mumbul sithik ra. Ya mumbul ya. Ya, bar iki mumbul aku. Engko nek jenglenge dadi telu aku ora ngerti lho. Hah? Jangan gunung. Juluk plek-plek ngono ra. Dandang tung juluk plek-plek. Apa ku sing kari suara apa, Pak? Bu. Iya, iya. Kembang juluk plek-plek. Kembang wae weton Ayo. Iya. Siap. Sol. pas Andel ora, krungu ora kowe. Apa? Jajal kowe, jajal munggah. Yuk. berarti sing keplok jenengan mau. Cita. Pacitan Serwi Ya. Jane tambah siji ya nok men rada piyane nek loro iki kaya engko nek kur iki godhang. Oh iya. Kurang tambah sinten? Heeh. tambahi Tambahi kancamu iki. Tambahi. Sing Sing mepet aku iki. Iya. Ya, ya. Mbak Krisna. cantik ya. Sinten, Pak? Dek Krisna. Asmane sapa? Risa. Krisna. Oh, aku kok putih. Hah? Krisna iki kudune ireng. Nah, iki wis perawatan kok Krisnane wis perawatan. Engko gek ora nggawa senjata cakra. Ayo Mbak, jumeneng Mbak. Oh, mosok caping gunung kok. Ya. Beres ya. Nah, Wiyagane do seneng kabeh bunga. Ben do seneng. ayo ngene iki lho, asline goleke semangat wiyaga iki ngene iki. Ya. Sok sindene dhewe sing asli iki papat wae, liyane iki anyar-anyar. Engko wiyagane semua iki. Iya. Yes. Ora semengi kok ming karo sinden akeh banget ming kuwi wae ming. Anggere melek weruh Prastiwi. Wah.
Melek weruh ika. Suasana baru Pak Seno. Iya, suasana baru. Dari Jakarta ya? Blasteran juga. Oh, blasteran. Blasteran. Ibu dari Blasteran mana? apa? Bapak dari mana? Bapak dari Jawa Barat. Oh, ibu dari? Ibu dari sini. Oh, iya Jawa itu. Tengah. Ya, blasteran Jawa. Oh, dari Jawa Jawa Barat. Yo, terus saya apa ki mau? Apa sah? Cinta niki gilirane. Ayo kancamu Mbak Krisna. Ora apa-apa. Panas. Yo. Panas udan. Nah, ora apa-apa, ora masalah. Tetep ora masalah. Lah kalau pengennya dhuwur kok ya, Pak. Nggih, coba sing salah Prastiwi ngono. Bandemi watu. Apa kowe? Radil ya. Coba sing salah Tati ngono. Sok cantik. Panas udan, ya. Panas udan aling-aling caping gunung. Kanca-kanca, ya coba. 1 2 3. Yuk. Yo. Oh piye? Masuk ke gas. Oh saya brekas sing ngempule nganti muni soa. Wis ora mi meneh dadi si. Nek saya seru. Iya. Saking semangate. Natian wadon. Natian wadon sarata lanang. Yo, terakhir pindah dono Mbak Krisna. Inumane ming gampang nih. Inumane nek ngeli rasah minum. Kula mboten ngelak kok, Pak. Kula sing ngelak. Kula pun sangu. Iki lho. Aleman tenan Pak Seno ya niki aduh. Pak Seno, Kamu Aku ngelak terus ngombe. Iya, bener. Jujur kok iki sing Kula semangat nggih terus sangu lho, bone. Pak niki. nganti ndlewer. Napane, Pak? Niki lho mutah ki lho, Mbak. Oh. Dilapi Kris. Dilapi. Inum. Kate ngeces jare. Ngeces cangkemmu. Inumane. Minum. Inum kok minum. Pripun, Bapak? Inum, aja Oh, minum. ampun minum. Lah jenengan lho mau sing minum ngoten lho. Inu, basa Jawa mboten minum, nek minum basa Indonesia. Inum. Minumannya bambu runcing. Nang sempal telake. Pripun lho? Kula ming manut jenengan lho, Pak. Inumane banyu bening. Inumane banyu bening. Iya, ayo sa diwiwiti. Eno. Monggo, yuk. Di zaman
Balik ke Elisa. Syukur bisa nyabang gunung desa sing alus to sak iki omahe kaya wong padu saka kadohan ora. Boten padu. Ayo alus ngono lho. Nggih, matur sembah nuwun. Sak karepmu sa. Iya. Wis ngandani wis nganti jelih aku. Heeh. Kon alon-alon iki kok ya angel ra jamak-jamak. Iya, karang ya sipate isih kegawa. Piyai saka luar Jawa dadine ya mbok menawa nuwun sewu. Ciri khase ning kono iki ngono kuwi. Matur sembah nuwun. Ya. Iya. Mbok Dik.
Nek mbok dene tuwa iso stroke dadakan lho kuwi. Iya, ya pancen ngono. Ya wis ben ra apa-apa. Nggih, matur nuwun, Mbak Elisa, Mbak Ika, karo Mbak Krisna. Ya. Wis kepareng ngaturake ya kuwi pamundutan saka panjenengane. Iki ora ana asmane no. Ya. Pak Oh Mbah Hadi Njrakah. Oh ya. Diaturake ya, Mak. Iya. Iki uga bungah tanpa upama panjenengane Mbah Hadi so pitepungan karo panjenengane Bapak Dr. Insinyur Wahyu Purwanto MSIE. Ya. Malah panjenengane wis samapta ing gati sawiga ing diri mensukseskan panjenengane Bapak Dr. Insinyur Wahyu Purwanto Mbah Hadi Njrakah. iya ora mung Mbah Hadi Njrakah nek Mbah Hadi Njrakah kuwi iso mempengaruhi keluargane mau keluargane cacahe 20 lho wis entuk 20 wong Ayo. Bener ya, Mak. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. ya mung tak suwun kanthi banget ya Nak Ya. apa sing dadi ngendikane Bapak Insinyur Dr. Insinyur Wahyu Purwanto bisa kasembadan nanti sekseni dening para bapak-bapak seteni para sing padha rawuh bengi iki sing akeh ora jamak. Ya. Ngene panjenengane gadahi program 100 hari membuat sumur bor 100 unit di Kabupaten Gunung Kidul. Oh iya. Kuwi kudu kelakon. Iya, mergo kuwi janji. Ya. Ewadene sesuk urung terwujud. Ya. Ya kepiye ya Nak? Ya, kabeh ya kudu diwujudke, Mak. Mergo janji kuwi utang. Ya pancen bener ngono. Ning tak kira panjenengan ya bakal mewujudkan. Ya. Saiki diaturake lali janjine. Ya, saka Bapak Wandi Kabayan rias penganten. Oh iya. Sing kepareng nyekar sapa? Coba Mbak Tatin. Ya. Ayo jumeneng. Ya. Ora gumuruh to, penabuh pisan wis biasa kok san. Lah napa? Sekulina weruh ya? Hah? Sekulina weruh. Ah, cethu. Dadine wis ora pati nganu. Lemes. Iya. Ora masuk dalange ya lemes wis ya. Wis lemes aku wis. Wis ora ndek gairah. Iya. Makanya nek karo Mbak Krisna Ora masalah kuwi, ora Lah masalah apa? kuwi kok njur didumuk jenenge kuwi Ya kan, memfonis ora. maksudnya sing baru kan Mbak Krisna sama Mbak Nuning ya? Iya Mbak. Mbak Nuning iki malah persis kowe lho. Hah? Mirip Pak Suryane. Iya apa? Oh, mana tak Lah, matur piye? lho kok kembarane Tatin kok Duetke apa piye? rasa kowe dhewe sik wae. Lah ngapa? Tenan aku ora ngapusi. Iya. Ben cetha ngono lho njajal kembar tenan ora. Nek kuwi ora, nek kowe karo iki kuwi ora kembar ning kowe kembar. Karo Cangkemmu jembar. masa ini jembar lho. Jembar wae kok ya. Iya. Wis ora usah dadak merajuk-rajuk to, kowe senengane anggere dilokke masa semene jembar lho. Lah ya wong kaya ngene kok jembar Aku wis iki ora karo kata-katamu aku wis ora kegut. Aku tuh enggak bikin kamu kegut. Kegut ki basa Indonesiane apa? Lah mbuh apa? Oh. Lah aku neruske kok. Heeh. Yo, ora perkara Mbak Krisna ning yo Apa? kabeh ki nek ana pemandangan baru, suasana baru ki Iya kan? dadi ya. Iya, suasana baru yang datang sekarang Mbak Krisna gitu loh Nah, maksudnya. sesuk ganti meneh. Iya, Sesuk ki sing tak jak sinden Margo Laras ki papat. Sopo kuwi? Sing 5 anyar. Ngono dadi pengrawit ki sigrak-sigrak. Lah pengrawit ki nek sindene ajeg ming nglentruk wae. Nabuh karo mek ngene iki. Ana sing le nabuh rancakan trok trok trok. Ku nek lilil trok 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 trok. Trok. Ya mbok ganti pengrawit barang men sindene ra ngantuk. Ayo sih, Ngono lho, ora. iki usulmu lho. Lah, Nek nganti kowe disengiti pengrawit sak karepmu lho. lah lek sinden oleh ganti kok pengrawit ra entuk. Ah, ora apa-apa kok pengrawit men ajeg iki wae sindene sing ganti. Oh, ngono. Ah iya. Ning kowe tetep melu. Lah ngapa? Kowe Ayu Hmm? terus Prastiwi, Elisa kuwi tetep melu. Mengko bosen weruh aku. Ya dikum. Dikem kaya bal bekel wae dikem. Bal apa? Bal bekel. Tak kira bal beto. Apa beto? Krunguku bal beto. Beto ya apa? Ya bekel kuwi mau ya. Ayo.
Nembang lali janjine. Ya. Nggih. Ning arep dikaya ngapa ya sok ditakokke soalé nganggere aku teko ning ngendi papan ngono wis ana penggemar mara ngono kuwi Mbak Tatin nderek mboten. Iya. Wonten. Mbak Elisa wonten, Mbak Ayu nggih wonten. Wonten. Ya. Ngono sing ditakok-takok iki ya, Mak. Lah iki sindenmu do pamit do nendi? Sing siji ujian. Ya. Ujian kampus wis ora iso di apa jenenge iki ora iso dipenggak. Monggo ki mangsa ujian mau Pak sapa Pak Lurah mentel wis ora dadi lurah saiki no. Iya. Ya mamitke putrane Mak Si Ening ya ora iso ndene mergo ya sibuk kuliah. Ya. Sing siji duwe lara tipes. Oh. Sing siji mbae wis apa mengkari apa jenenge kritis. Iya. Sing siji Sing siji nanti anake sakit. anake lara. Wong tak omongi ngeyel kok nek kowe laris ki anakmu dititipno panti asuhan. Men ora ngrepotke ngono lho. Kok nek takoni bapakne nang ndi mbokne nang ndi mati kabeh. Ngono wis beres kok. Ya ora tegel kok. Ora apa-apa sementara mbokne bapakne dipatekke sik ora apa-apa. Ning golek dhuwit engko nek wis diteoke anake dijukuk ngono ngayah. Iya. Loh, bapaknya kok hidup lagi? Iya, ini emang hidup lagi. Sudah dices. Ngono. Iya, nembang. Nggih. Dina. Dina Minggu kang Dinamun. gamelane rada piye kok? Wis bener dong ya suaraku. Apa? Pun bener. Ayo bener gamelane ro suaramu. Lah ngopo to kok? Gamelan anyar e padake. Ha iki gamelan iki nggo tuku lambemu entuk papat kok. Ora ket mau kok nesu iki ngopo ngono lho. Ben aku lagi mbok kerangan ora kebeneran aku pakai lagi. Ora aja sok gampang nesu. Ngapa? Gampang tua, engko nek stroke piye? Mbok cangkemmu sing apik. Ya mula slow saja. Oh jeneng kowe nek aku lara kowe ya bingung lek golek dit piye ayo. Ayo. Kewar nyinden ning perapatan kowe. Ya aja. Dina Minggu karo nggawa besek kae. Ya aja jenengan sehat selalu. Ah, Ngono lho. ndongake Lah, ngono kok. Maksudku mbok aja nesu wae ngono lho. Tergantung pikiran, nek pikiran semeleh ya ora nesu. Ya pikirane tinggal ngomah sik mau. Iki kok kewanen to suwe-suwe. Lah ya maksudnya pikiran sing marai mangkel iki rasah dipikir ngono lho. Bener kudune wong nyambut gawe profesional. Wis tak gawe seneng Tin. Yo, wah apik tenan. Ayo Tin. Durung tau lho ana sinden cangkeme kaya ngono kowe. Ya wis lah sak karepmu, arep nesu ya luwih. Dina Minggu, ayo Mas nang kira loka. Ya. Tina muni Ngaya ngaya ini ada satu hal yang membanggakan loh. Apa itu? Ternyata sobat ngebiar ora kalah karo sobat ambiar. Ya. Apanya? Lah iki wong delok semene akeh iki Oh, ayo. nggih, hebat Oh, tenan luar iki, biasa. wis, Dadi aja dianggep wayang ki penontone sithik, wayang ki penontone sithik ora iso dienggo sosialisasi. Oh, bisa. Iya. Bisa wayang itu. Sakit tertib nggih, Tertib. lungguh kabeh ra Ah, ono iya. sing ngadeg. Ha kae ana sing ngadeg madhep rono kae. Oh, nguyuh kok, Tin. Mong lali jan jine. Kae malah ana sing wedan. Napa, Pak? Bocah kok mangan mbokne. Endi to, Wis Pak? jaman biyen ora ditokke. Mbok menawa do lali. Kok mangan mbokne piye ta?
Oh, wong ngemiki kok. Oh lah kok dalange ngematke kok ngemiki bareng. Ayo nggo cegah lek. Pengen ya? Pengen. Kowe ora ngerti to, apa sejarahe kok penabuh mbiyen ki ra tau ngantuk. Napa Roken? Lah kuwi mergane ana sambung rapete karo kuwi iki ora saru. Lah napa? Jaman bapakku mbiyen bapakku ya dalang. Ya. Nek nonton wayang ki sore ngene iki piyai kakung. Ciri khase ning Bantul lho no. Sore ngene iki piyai kakung kok nek jam 1:30 sing kakung kondur bojone karo anake digugah. Ayo Bu arep ndelok golek apa ora. Terus do mangkat jam 3. Loro jam 3 kae terus do tenguk nang pinggir panggung ngene iki karo do mangku anake. Oh, iya toh. Heeh. Kadang kala ana nek sing anake nangis wis tanpa pikir ringa-ringa langsung blesek ngono kuwi. Piyaga sing maune ngantuke dadi saiki wis ra ono saiki. Heeh. Saiki angel. Yo dianakke nah yo. Apa sinden nggawa anak saiki? Terus piye? Ya ora apa-apa bebas wae. Ya ora iso. Nek lagi saben bengi cuk. Nek nganggo daster iso. Nek kebayak ya ora iso no. Ya carane. Ana gunting kok. Nek bengi tombok. Ya bacotke. Intermezzo wae ora apa-apa. Iya. Anane pijer Pinter golek alasan. Alasan, pinter golek alasan. Pinter golek alasan ngandar-andar angan dukur. Aku Ngopo? arep ngombe. Ora sajake ngelak tenan apa ya ket mau kok ngombe-ngombe. Sumuk. Sumuk. Hawane ora umum panase. Sumuk ya? Ya. Dicopot kuwi. Apane? Lambine. Aneh-aneh kene. Ya kan Akal. sumuk apa ditipasi? Nah iki wae lho, aku wis ngedep kipas angin iki. Iki wae isih gembrobyos. Pak Wanda kipasi lho, ora meng dolanan apa kuwi. Aja iki tak mimi. Iya, Sugianku iki. Mau wis arep munggah panggung wis nyedaki aku. Lah napa? Ini lapangane sing rada gawat sisih pojok kono. Terus jenengan kan apa? Terus aku muni lha piye lek wis tak jawab. Jawabane angel apa gampang? Gampang. Harus sing pinggir pojok kono kae wis jan njuk dite 1000 tak sebarane dhuwit. Nek ora duwe 50 gelem ora? Gelem. Abul demite iki. Demit kok njujuli. Ayo 50 gelem ora? Sereng tak goleke jujul ngono ayo. Demit kok nggawa sangu. Yo. Aku wis ora
iki eneng pamundutan meneh iki spesial sing nyuwun kanu wong spesial iki Din. Iya. Iki saka iso dadi pancatan kowe terkenal. Oh iya. Sinten? Iki saka wartawan RCTI sing diemben ngliput ana ing hari wayang nasional ning omahku kae Mas Trisna. Oh iya. Nyuwun sewu kula badhe nyuwun lelagon sing nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Kebareng nyuwun kembang rawe. Kalian nyuwun dipun emutaken Mbak Tatin pun terlalu nyempluk. Oh iya. Kedadipun suda. Oh iya. Maemipun. Oh iya. Kalian dipun suda yuswanipun. Udu. Sapa kuwi ngawur? Udu kaget aku melu kaget. Iya, ya diaturake ya kembang rawe. Biar duet karo kembaramu ra. Iya. Lah, Mbak sapa asmane? Nuning. Mbak Nuning. Ning nung. Iya. Sampeyan mboten sabawa, Mbak, sing bawa men nika. Iya. Mboten napa-napa. Ping loro tok, ora telu sisan. Ra, wong loro wae. Monggo, Mbak, kok malah kaya arep glundung. Ayo, Mak. Iya, Mbak Nuning. Iya. Ayo, Mbak. Rumansaku saiki penyanyi iki nek do ngecek mic kaya ngundang kirik. Ya. Kok malah santen iki malah sae jenengan lho Mbak niki kirike. Oh. Nyet kula niku bapakne kok. Iya. Ora apa-apa, santai wae Mbak kali kula. Piye kembaranku piye? Lah iya persis lho dandanane mirip. Iya. Terus sing Ya mirip idepe dawa Mbak Nuning. Kowe iki sesuk. Olah nggih masalahe kula ki nak cendak-cendak niku mboten kepenak dadi wis dawa-dawa. Wah, modar ora kowe. Lah apa? Kowe milih sing dawa apa sing nyedak? aku tergantung kok. Ngeyel kok wonge. Sesuk kowe nganggo sapu. Sempleki diusap. Dadi nek kedhep ki mak tok tok tok. Oh nggih to. Nika lho Mbak, nika tatine. Iya. Sapa to? Piye sida ora? Lah ya dibawani terus kembang rawe, digedroke. Ya. Aku meneh. Kok ya. Ki wis ditransfer karo Mas Trisna. Oh iya. Berapa? Ya kok sik tak tilikane wong ki liwat WA kok. Iya. Sampun kula transfer ning mboten mlebet-mlebet. Rekeningipun lepat napa nggih? Ya engko kirimono. Iki ketoke kok ora mlebu-mlebu iki nomere ana sing kleru iki. Aku ngerti kuwi ming trike dalange ya. Trike dalange piye? Ming arep mbok pek to. Aming gaglakan dit 300 sampai nggo Saiki apa? ngaku pira wi? 300. 300 mingan. 300 apa 500? 300. Ketoke mau 500. Apa aku wis lamur apa piye? Angka 3 5 ya aku iso bedake. Nesu meneh. Ya ben lah kowe iki ngeyel kok. Aku nek carane ngono kuwi tekor e suwe-suwe. Lah, wong dalang sugih ming kelengan 200 kok muni-muni lho. Sugih apa? Sugih utang. Nah, Iya. kapusan terus e. Ada sih ya gelem terus lho. Apa? Edan tenan kok. Edan ane. Ayo, bawani. Rasah engko tak kekke langsung 300. Bawane napa? Apa to? Grandel. Hah? Sinom grandel. Ning cendak wae ya. Pocong wae. Lah wong kene wae pilih dawa kok kowe cendak. Ah, mbake kon bawa. Ora kowe iki kok. Mbake yo mesake kon bawa serabutan ya. Nggih. Iya, Pak. Ayo, Mak. Iki cilaka aku. Transferane rung mlebu malah wis ngijoli 300 ya. Endi? Iki lho. Iki matane. Ya sene kono, jedele kono. Sene nggo neblek kuwi. Iya ya. Lagi iki ana dalang kok kalah karo sinden. Aku ora kalah, Mbak, ngalah. Oh nggih. Aku nek nesu nguyuh sak nggon-ngon, Mbak.
Tahu ora tak kei duit langsung piye? Tur. Ndadono tur. Sabar aku ngono. Dadi wedine nak nguyuh sak parat-parat. Wah, tobat aku lho sing ngisen e. Kuwi urung lho, Mbak. Biasane ora meng nguyuh lho. Lah katene Wis, cangkeme tak ajar. Kok iso le ngampet ngono lho. Ngampet apa ta? Ora terus. Monggo Mbak Tatin. Terus ngapa? Ora piye-piye. Kok iso Ngapa? le ngendhek iki lho. Kok iso didum-dum. Ngomong jenengan kuwi nulis wae iso kok. Apa? Nulis wae iso. Nulis apa? Ayo nulis wong aku sekolah kok. Lah iya. Ananana. Agawe ruci tingkale. Oh, iki wis malah wis SMS meneh Mas Trisna. Binjang badhe kula dadosaken bintang tamu wonten ing silet. Hah? Ondadi apa? Program silet. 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 Setajam silet. Ayo ngono kae pas jam 12 awane lho, setajam kita kupas dendam setajam silet. Wah. Pesinden tradisional Tatin Lestari Handayani. Wah, apa ora gleleng. Kuwi nek ora melu aku sengara kowe mlebu silet. weh kene Lebu apa? Silet. Silet. Aku dipancing kae lho asine. Ya apa? Aku nek ra tok pancing ra bakal muni. Dasare dalang ning saru kuwi kok aku. Ayo gak ditembake. Upama Mundut. kowe kok wis nyilih lambeku. Ya ora apa-apa. Kelong 50 lho iki. Gak iso. Ha ya wis aku melu nembang kok 250. Wis tak gawe lho. Langsung ana kene ijo lanjut langsung ana. Jangan pelite ramong. Ha ya ben. Amun ana di kene nyuwara kok terus mung diteruske. Upama terus kono ming mundut ta. Mundut sakarmu ra sakarmu. Tapi sing mundut malah dalange eno. Rukmi. Kene bali 50. Tartemtu. Yo. Nah, kelong 50 meneh. Hari 200. Wes pen wae, pen ngono. Ha iya. Bawa nganti rampung. cepet. Iya, iya. Ya, mbek wis. Kuwi sing ngomong lho. Iya, cepet. Saka ngarep lho. Iki Mas Trisna RCTI iki streaming. Ben ta apa-apa Saka ngerti. ngarep ning ya. Ngapa? Le bawa. Ora sudi. Lah, Oh ngaku dalange kok. Aku seneng saka mburi kok kan saka ngarep. iso apa piye nek saka- Iso, cah printer e. Jajal bawa saka mburi piye? Amo nek jajal. Lah maksudnya Wis terus kae yo. ya mah duitnya dipek kok aku sing ngon bawa. Upama mundut Terus. tartemtu tak turuti ngibarat Lah ben meneng to ben Apa? apa-apa Oh. lagi iki dalang. ora apa-apa ya ben entuk 200 e ngibarat wong numpak rasa cangkeman sih prau lumampah tanpa welah ing madyaning jala nidi ya kari sak padha 200 masuk kantong temah genjing hagenjeng
Sah. Ono kok dikeploki dalang ning 200 wis di. Dalang apa wi? Ayo ben. Wi 300 sak lagune lho, ora ming bawa tok. Iki 300. 350. Ya wis sak lagune Kembang Rawe. Ki ayo joget nang kene. Sapa? Jenengan? Ambok akon liyane wis nang kono sakarmu nganti modar ya sakarmu. Ambok akon Prastiwi, Pras Kembang Rawe 50 gelem to? Gelem. Ibu gelem apa-apa? Ayo mantuk gedek. Ayo mantuk ayo. Mantuke bar mantuk terus gedek. Aku ora weruh gedek kok. Lah yo iki ra positif iki. Kok mantuk kok terus ngene iki terus piye? Ya wis ben ayo. Yo Kembang Rawe. Maaf ya Mbak, duitnya 300 dipek dalam. Oh, mboten apa-apa. Kok malah kaya Karang kepepet butuh. Iya bener. Maklum. Kita membantu Saking- 300 rapopo ya. Saking iki pokyana wis ya. iki ora mung padha raine, suarane padha-padha le atos. Lah pripun to? Ya, ya ora apa-apa ya. Ya. Kepepet butuh. Karo pipilan. Wis durung. Ayo, Ngapa? nembang kok. Oh, sakniki to? Heh? Sakniki to? Sok Rebo. Kok malah Lagi sok Rebo kok malah jengking bareng. Sok Rebo. Rasane Kok wingi nandake nek sok Rebo arep nganu. Wis gawe nembang kowe iki ora. Ngapa? Gawe nembang. Nyong wong kendange rong muni kok nembang. Cakepane delok sah. Njaluk cakepane sah. oh karang Tak tembangke dhewe aku wis ora terpengaruh karo sinden saiki. Ayo, kene. Nganggo HP iki lho iso goleki. Apa? HP-ne kok bar disita. Tulis Kembang Rawe lirik ngono. Yo, sik Alah, wong sah. niku ki bare Madiake. keluar kentekan paketan. HP nggonamu ming HP kok landhepe ra jamak-jamak. Apa? Ngene tatin kae, HP Kok kok HP lah? HP kok cross. Nggo ngrajang apa-apa cross. Iki lho HP lho tak Apa? tulise apa? Tulise Kembang Rawe. Lirik nganggo Kembang lirik. Rawe. Lirik kembang. Lah kok niku sinyale kok Loh. keluar-keluar to? Loh, kok metune gambar kembang. Saayote. Loh, kok mburine pasar. Oh, kulino Kene sapa kuwi ya dalan. catetane ya. Kados iki ninggal utang ning kono Eh, kok HP-ne Ayu iki lho, HP iki kaya ngene Ayu ngene iki lho, Ngapa? meling-meling ngono. Oh, injih, Mbak. Mbak mau tak ulungke. Tak ulung ning ngene. Pak, tak ulungke. Ya, nya. Tak ulungke ya. Coba kowe saka kono ae tok, Men. Kowe saka kono ngulungke cakepan ning aku. Iya. Coba Tatin. Pak Sena niki cakepan. Kaya ngene. Mangga. Waduh, wis kene. Kok beda karo iki mawe? Ah beda. Lah bedane apa? Wis bendinane iki wis beda. Kok mau kok injih nek aku iki nih. Aku iki rumangsa ora jaman jaro bojomu ae. Ngapa? Kok sandunge. Aduh Mas. Aduh, napa yang? Sayang kenapa? Jempolnya kenapa? Aduh. Niku Aduh, anyar, manten anyar. Kayak itu men rambut gede. Saiki kowe ngrangkul bojomu ngono, kesandung dung ngono. Kesandung, Pak. Matamu ya yang. Oh, berarti nek anyar ngono kuwi. Anyar karo lawas. Ah iya. Ayo digedruke men sing joget kono. Sing nyanyi jenengan? Ah. Kene ming joget tok. Iya. Mike tak salehke lho. Nyo 100 wong loro joget sing apik. Ayo mbangane buruh gendong nang pasar. Nggih. Niku ngangge susuk mboten? Tak goleki 52 ndak ora. Atin ki soalé sok wong murka nek Iki ora. dalang apa tukang kredit to jane kok Sak apa-apa arepku duwe. nyambi kok nyo 52. Joget sing apik aku sing nembang. Nek arep nembang tak tambahi 100. Pilih nembang karo joget apa joget tok? Anu. Nek joget tok ki meng kaya wong pekok. Oh iya. Kudune karo Nembang, nembang. Ya kene 100 meneh. Ya, wis. Agene ya ming murah. Susuk mboten? Nek joget nganggo piye kan ora? Nganggo apa? Kuwi kabake. Piye? Mau nganggo ngene-ngene. Ah wis beres Ya pokoke. 100 kene tambah 100. Wis ora wis joget sakarmu wis. Yo, suwe-suwe tekor nek. Yo, mangga, yo.
banjur ngomong aku tresno Baik hati Bapak Era kaya dalange. Situ. Ya Mbaknya, satu-satu. Wong kowe iki le joget ya kalah lincah karo sapa iki Mbak Nuning Nah, aku iki. 2 kali lho, iki lagi sekali kok. 2 kali le ngopo? Le nembang. Ambok njur nggo alasan 2 kali kok njur kesel. Iya. Kesel lho, keringetku nganti kangene lho. Dilapi. Lho, keringete Mbak Titin ki dadi sak jagung. Mbak Tatin. Mbak Tatin ki dadi Oh, sak Mbak Titin. jagung-jagung. Oh. Heeh, ngantian. Keringet Arang kok. nggih pun ping kalih kok nggih. Nggih. Kalih kados jenengan paling ping setunggal menpun kok. Apa kuwi? Sik anu ngoten Ono Bu, sik. apa ya, Mak? Iki aku ora krungu lho. Jenengan lak ngomong to. Pun ping kalih. Heeh. Le nyanyi. Dadi Terus? pun saya. Kados Pak Dalang ping
ping setunggal pun saya. Lah wi lagi separuh wis mbok wi. Oh, nggih to. Kadosan tembes. Lucu. Separuh dengkulmu mlacot. Aku ya ora trima nek ming separuh. Seprapat. Nggih, masuk Mbak Nuning. Ya sampun, saya duduk ya. Ya. Oke. Ki oke sing saka WA. Oh iya. Ki uga ana. Oh iya. Mas Hendrawan ki ya kancane Mas Trisna RCTI. Oh iya. Ki padha nonton live streaming langsung. Oh iya. Matur sembah nuwun Mak. Iya. Nyuwun dikintuni tembang. Oh iya. Bajidor Kahot. Waduh. Sing nyekar Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Mas Hendrawan kirim apa? Kirim salam. Oh iya wis. Kirim salam kagem Mbak Ayu Purwalestari. Ora terus nglentrek kok njur. Ning dikirimi salam kok terus nglentrek. Ya, Sapa ngerti esuk terus diundang nang RCTI. ya. Kon ngopo ndandani tower. Ayo yuk, meneng ayo, semangat. Ya. Kalau kayak bojomu wis ndonga. Kayak ndonga napa nggih? Ayo ndonga men ditransfer apa piye ngono lah. Ya. Iki kok titip napa? Salam. Titip salam. Heeh. Oh alah. Nggih. Bajidor Kahot. Ya. Ditembangke bawani bajing loncat. Ya, monggo. Ya. Alon-alon no. Ya. Gunung Galunggung. Ya. Nek ra ono seana ra gayeng gendang. Ya, monggo. Gunung Galunggung Kabungkur Gunung Samadan Ketunjang Telaga Telaga Sukawayana rembecik Rembecik di tengah gua wah rebabe kaya lemut Ulan sungkan
pas banget. Gongku lek tuku nang Sunda. Oh. Jum. Jum. Nek ana sing jenenge Jumadi mesti Jum. Hei. Ya, apa? Bajidor kahot. Monggo, ya.